kula jenengan niku nek krungu kalimat rezeki niku seringipun bayangane duit. Nggih. Berarti nek gak ndedet gak ndek rezeki ngoten. Bismillah. Nggih. Imam Mutawalli As-Sa'rawi piyambakipun paring keterangan enten kalimat darajatur rizki. Derajate rezeki. Sesek. Sakderenge lenung tabe, derajat niku napa? Napa derajat niku napa? Derajat kalih pangkat beda mboten? Nggih. Nek pangkat niku kedudukan, nek derajat niku nggih menika napa tahapan. Undakan. Nggih. Lah urut-urutan. Lah darajatur rezeki niku nggih menika napa? Derajatipun kedudukan rezeki niku napa? Nah, dipun lajengaken. Piyambakipun paring pangandika ngeten. Al malu huwa adna min darajatur rezeki. Sing jenenge bondo kuwi mau, sing jenenge duit, sing jenenge materi, huwa adna. Niku sing paling rendah, sing paling murah, sing paling remeh wonten ngarsanipun Allah min darajati rezeki. Saking derajat rezeki-rezeki sanesipun sing paling remeh, sing paling murah niku jenenge bondo. Ngoten. Mula kula jenengan ketika ngadepi sing paling remeh niku santai mawon. Yo, wong materi niku jenenge duit, jenenge materi, jenenge bondo niku. Kula jenengan ra golek sosok niku diparingi dening Allah. Sing golek niku sok-sok malah ra entuk. Nggih to. Apa nek nyambet gawe mesti entuk rezeki ngoten, burung karuan. Nggih. Kula nate diskusi kali Ustaz Zulfahmi Krebet niku. Niku rak desain kaca lan selajengipun. Lah ketoke garapane akeh, jane ya akeh. Tek jane, Pak. Nek wong pesen nilai niki 10 juta. Tahu ya 3 dina dadi, masang rampung. Ngapunten niku artane dereng saged mbayar. Nggih. Niku gele-gele 10 juta kudune wis nyambut gawe rampung kudune bayaran. Ning ternyata mboten. Nggih. Mila wangsul kok nyambet gawe niku durung karuang entuk rezeki. Niki sok-sok ora nyambet gawe niku ya entuk rezeki. Dadalu niki kula jenengan gak nyambet gawe. Niki ra entuk rezeki. Niku nek tuku sak adah pira niku? Ngeten. Ngoten. Lha wangsul kula jenengan niku santai mawon. Masalah materi, masalah bondo niku urusanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku sing paling remeh kangge Allah. Saumpamane napa sing jenenge materi, sing jenenge donya, sing jenenge bondo kuwi mau niku bernilai wonten ngarsanipun Allah, ora bakal dikekne banyu sak cegukan, pangan sak emplokan marang tiyang kafir. Ning gandeng napa donya niku nilenipun wonten ngarsanipun Allah langkung enteng, langkung rendah dipun bandingaken sayap nyamuk, wulune lemut. Mula dipun paringaken dumateng tiyang kafir. Mula mungkin enten riwayat ad-dunya sijnun lil mukminina wal jannatu lil kafirina. Sing jenenge napa donya niku nggih. Niku sijnun lil mukminina kuwi penjarane kanggone wong-wong sing beriman lan swargane kanggone wong-wong kafir. Swargane wong kafir niku maksude pripun? Wong kafir niku rak gak dibatesi, nek penjara niku rak mbatesi. Tiang mukmin niku dibatesi, mangan ya mangan ning aja pol-polan, mangan ya mangan cukup sing halalan thayyibah ngoten. Mboten mangan kulu sayin qalu. Kulu niku tiap-tiap sayin sesuatu qalu klebu. Apa-apa gelem. Sing halal ya gelem, rapate halal ya gelem, harame sok-sok gelem. Karang Malang pilihan lurah, jagone telu.
Sijine nyebar amplop 100.000, sijine 150, sijine 200. Pilih sing ndi? Pilih golek sing lurah sing apik, walaupun duwite sithik napa rapati apik rapopo, sing penting duwite akeh. Nek duit amplopan ngeten niku halal napa haram, rasa mbok jawab. Ngeten. Niku sing pun ngaji kadang-kadang golek kok jemene sing ra ngaji. Langkung-langkung ibu-ibu niku nek jeneng roh amplop nang rumangsaku dhek niki. Dados wangsul nggih. Niku nek tiyang mukmin niku piyambakipun donya materi nggih, bondo niku dibatesi. Cukup betul-betul sing halal tur thayyib. Nggih, halalan niku ingkang dipun parengaken josok milik barang liyan. Thayyib niku sing bermanfaat. Mulai enten kalimat kulu wasyrabu wala tusrifu. Nggih, padha mangan padha ngombe ning aja pol-polan. Nggih, sak madya mawon. Ngoten. Mila nek tiyang kafir, wong kafir niku gak nganggo syariat masalahe. Nggih, wong kafir niku piyambakipun pengen mangan apa mangan ngono. Halal apa ora, golek sing harame angel jemene sing halal. Nek wong kafir ngoten. Nek tiyang mukmin mboten. Niku sih dipilih. Iki halal tenan pora enten niki halal haram mboten ngoten. Enten haram nurut Quran, enten haram nurut hadis, enten haram nurut para ulama. Enten haram zate, enten haram carane. Ngeten. Nggih. Haram zate paham insyaallah. Nggih, pokoke sing bangsane nggone setan ngeten niku haram kabeh. Panganane setan barang sing haram. Ombenane setan sing gitu. Sing ngomong tak ya kono ni banyune setan. Sing ngomong ya kono di banyune setan. Niku sing ndadekne wong niku mendem. Niku banyune setan. Tulisane setan tato, suarane setan suling. Omahe setan bulungan, kantore setan pasar, kendarane setan wong wedok. Mungkin Adam niku digodha dening iblis gak kontal nggodha Hawa. Ngene kok do mamplok kene wong lanang-lanang jek mikir gelem ora, wong wedok alah gorene ngono. Niki. Mila ngatos-atos. Dados hal niku halal ngoten nggih. Enten halal zate, enten halal carane. Pitik niku jane barang halal. Nek pitik colongan kan dadi haram. Ngeten. Wong dodol niku jane dadi iso dadi barang halal ning gandeng carane salah niku dadi haram. Contone ngeten. Aku duwe lele sak kolam tukunen. Lah tuku lele kok sak kolam ki leh ngukur piye? Kuwi ndek ben tak emplungi 1000. Ndek ben mbok emplungi 1000, enek sing mati apa ora? Enek sing dipangan kancane apa ora? Pangan ula apa ora? Biawak gelem apa ora ngoten. Kan gak jelas nek napa iwak sak kolam niku ora gak jelas. Mengke sehate pokoke diundoi, ditimbang pirang kilo bayar, ngoten. Tunggale pelem neng wit tukunen gitu. Niki ra usum pelem. Jenengan duwe pelem mboten? Tebaske jebret ngarepe kula dhisik wite paling bawa ditebaske 200.000. Lha bakule dibayar 200.000 wis. Padha-padha legane to niku. Lah garek ngundohe diundhoh det 300.000 telung bronjong. Wah, telung bronjong tuas tak kene 200.000. Lah pelem neng wit kan rah ketok sosok niku tutupan godhong. Niku nek bahasa fikih niku jenenge gharar gak cetha. Mula hati-hati. Nggih, tiyang dodolan niku mboten sekedar bathi lan rugi mboten, wong dodol niku juga keberkahan. Mula nek gak halal betul ngati-ati. Dipun lajengaken. Mula niku sing paling rendah, sing paling remeh,
Ning sok-sok ning sing paling remeh niku napa nggeret apa-apa. Dipun lajengaken enten gandenganipun sing nomor kalih. Ingkang nomor kalih wal afiyatul a'la lan sing jenenge al afiyah. Al afiyah niku maknanipun aslinipun sejahtera. Ning enten sing maknane sanesipun sehat. Lan wal afiyatu a'la darajatur rezeki. Sing jenenge sehat kuwi mau. Kuwi derajat sing dhuwure bondo. Jenengan lara ning ndidit 10 juta napa pilih jenengan sehat ra ndidit pilih ndi sehat ndidit ngono kuwi jenenge ra milih nggih nek jenengan ngengkel milah sehat duwe duit sok-sok niku sing kelakon niku malah lara ra ndidit arep ngopo. Dan mulo tiyang niku sing paling penting niku sehat. Mergo nek wong sehat iso golek duit. Ning nek wong do wis do kokean duit niku kredit sehat. Nyambung maksudnya kula. Sok-sok niku kan akeh. Nggih. Tiang-tiang niku piyambakipun ndek ben do jek sehat gak mikir sehat, mbasa wis lara, wis sugih agek kredit sehat. Ngoten. Mula kula jenengan jenenge sehat niku napa aji luar biasa. Nek kula jenengan sehat adalah wong sehat ki penak karo penake. Turu model piye iso mangan apa enak. Nek wong sehat niku linggih senden ngrungokne ceramah iso turu. Nggih to? Jumatan niku maksud kula. Nek bar maghrib turu kok ya ora apa-apa. Santai mawon nek sing ngisi kula niku jenengan tinggal turu ora apa-apa aku. Prinsipe niku fa'anjala alaihimus sakinah. Allah ngandhapaken ketenangan. Wong ngrungokne pengajian sangkek tenange iso dadi ngantuk. Ngoten. Nggih. Turu model piye iso? Nggih, sosok mung linggih senden ngeten iki. Iso merem kok. Wong sehat niku ngoten. Nek wong lara go ning rumah sakit kamare VIP pribete mendut-mendut niku AC ora iso turu wong lara ngoten mangan apa-apa enak mangan apa-apa penak gelem wani nek pun wong lara boleh masyaallah wedang legi rawani nggih to wedang legi rawani es teh niku seger ning akeh sing srawani ngombe es ngoten. Nggih, sego, lemu sak sego niku enek sing srawani mangan sego. Sego rawani. Jongso ora wani. Bayem ora wani. Kacang ora wani. Iwak wedhus lah terus mangane apa? Nggih. Lah urip sengsara men. Mula kula jenengan niku mumpung jek sehat, sehat niku dijaga. Aja kula jenengan sosok ya nganyelke, mbasa lara agek tukone sate, nggih. Ha wong lara mbok tukane sate ya ora enak. Mula mumpung jek sehat ndang do tuku sate. Tuku tengkleng, tuku sate ngono, mumpung jek sehat. Lah tuku sate kok ngenteni lara. Tuku susu ngenteni lara. Ngombe madu ngenteni lara. Ora ngono. Kula jenengan diparingi sehat, sehat iki dijaga. Njaga sehat niku ya nek saged niku 4 sehat, 5 raraga. Ngoten. Karepe ngono. Mula gizi iki penting. Aja wis segone kadang-kadang raskin. Gitu. Jangan gori. Cekelane tempe gembuk. Lah kuwi yo gak enek gisine to. Ini ya Allah. Neng enak nggih. Enak. Nggih. Ra enek gisi wareg niku. Ngoten. Kula jenengan iki sosok ki ya aneh. Ngupeni pitik jago gedhe, trima didol ijo ki pitik potong kok. Ha nek pitik potong cah umur 23 dina kuwi ra obat tok. Wong kadang-kadang niku sok kedonyak wong ndek donya ning ra kedonyan. Lah ngengu pitik ora mbleh pitik iki. Ha mbleh pitik ngenteni gering.
tambah parah nih. Nah niku ora garek penyakit tok niku. Wong ngupite niku penak-penak ngupite belah pitik ngono mae. Menak. Lah pitik potong karo pitik Jawa kok pilih pitik potong alasane empuk. Lah godhog suwing ku rak ya empuk. Ngoten. Ngopeni wedhus barang ngono kuwi. Ngono kuwi ya mbeleh wedhus barang. Lah ngopeni wedhus omong didol wae. Nggih. Nggih. Pengajian ngeten iki blene wedhus mathuk mboten? Mathuk jane. Ayo. Ane wedhuse sapa? Nah, mathuk tok ngoten nggih. Nggih. Kula niku yo ngopeni pitik, yo ngopeni wedhus. Kula ngopeni wedhus niku karo tengah taun. Ning kula pun bleh 6. Nggih, adol niku keri, sing penting awake sehat. Ngoten, kewajiban dilampahi. Mbok selerane kula jenengan niku rada melu Rasulullah sithik ngoten. Rasul niku kelangenane iwak wedhus, daging wedhus bagian sampil. Ngoten. Nek kula jenengan ora, daging wedhus niku senengane apa? Anduke. Ya Allah. Lah nek anduke nika babat ki ada apa? Ya Allah. Niki. Mila monggo. Wis urip niku sing penak mangane sing enak, sing bergizi. Rasa ngirit-ngirit diwenehi wong ngirit ya ora sugih kok. Nggih. Pitik ngendhok ngono ku ya digodhog ya digoreng. Ora diteteske kabeh, teteske semaro ya mati. Awake niku ben sehat, malah pilih ndok lehor. Niku tetep kalah gisine kalian ndok pitike dhewe. Ngoten, urip sing penak. Ngoten. Ampun ngantos mbasa lara agek golek gizi ora ngono. Nggih. Ngoten nggih. Dados nyate seminggu pisan ngoten mathuk nggih. Mathuk. Mboten mathuk. Mathuk mawon. Nggih, ben sehat awake. Lah nek mung tempe gembo ki tenagane teko ngendi? Niki. Ngoten nggih. Nggih. Mila wangsul. Sing penting niku sehat. Wong sehat niku kajenge sehat dijaga. Wong lara niku siji iso mergo panganan. Wong kok kolesterol, wong kok asam urat, wong kok napa diabetes niku rak mergo panganan. Kokean panganan iku ya iso dadi lara. Kurang pangan ya dadi lara. Enten namanya aneh. Wong gemolong niku enten. Sugih anake mlebu rumah sakit. Diponis dokter niku napa gizi buruk. Aku rak yo gak iso mikir. Lah nek anake wong sugih terus gizi buruk itu piye? Nek anake wong melarat gizi buruk mungkin ra enek sing dipangan. Lha ki anake wong sugih kok gizi buruk ki piye? Niki. Mula mangan niku dadi penting. Mboten masalah koya, mboten masalah koyo ora tau mangan mboten. Wayahe mangan ben sehat. Nek mangan niku wau kulu wasrabu wala tusrifu, padha mangano, padha ngombe aja pol-polan. Ngoten. Sing halal thayyibah ngoten. Enten melih wong lara niku mergo mikir. Wong kokean pikiran, abot pikirane niku ya lara, dadi asam lambung nek gak ngati-ati. Wong asam lambung ngomong gak mikir, ra mungkin. Kuwi mesti pikiran. Ngoten. Ning wong gak mikir ku ya lara. Nek gak mikir kan edan. Ngoten. Wong lha wong gak mikir blas iku wong ra genah niku. Wong ya mikir rasa abot-abot. Urip ki sing penak semeleh mawon. Rasa abot-abot. Resepe kalau mben apa? Wong ki rasa abot-abot. Pokoke nek ketoke ra kuat, selehne. Kuat dilakoni ra kuat, tinggal ngopi ngono penak. Rasa abot pikirane sing mari abot apa to? Nek ketoke nggarap salah kok kabotan, didol kan penak to. Rasa angel-angel. Niki, ngopeni wedhus kangelan, dolen rak penak yoan. Niki. Dados pikirane dienggo santai mawon, nggih. Wong sok-sok wong lara niku nek mboten mergo pangan, loro mergo pikiran, nomor 3 niku istirahat.
Kula jenengan iku istirahate ya kudu cukup. Mula enten sunnah Nabi, enten istilah qailullah. Qailullah niku raketan makser awan ki nganggo turu. Jasad ki kudu nganggo leren. Nek awake niku gak tau leren. Nggih, sok-sok niku mung sak ngoyak donya. Niku sikil nggo sirah-sirah nggo sikil. Awan nggo bengi-bengi nggo awan. Lah barang remeh menika tenanan men. Mula sok-sok niku enek wong nyambut gawe budal sadurunge subuh mulih bar isak. Ngelak men aku. Kuwi dite ndah akeh. Lah sok-sok kula godho niku. Gek mulih ade. Lah dite akeh banget. Maksude sadurunge subuh wis budali bar isak irung mulih. Kudune dite kan akeh banget. Ngoten. Kula sehat niku dijaga. Aja pol-polan rasa nemen-nemen. Lah mung mikir weteng papat kok ngantek tenanan men. Weteng papat iki tenge dhewe bojone anak loro. Lah mung mikir weteng papat kok gak nganggo leren. Sakne men, nggih. Murid ku santai mawon, nggih. Rezeki iki rak teko dhewe. Ora kudu nyambut gawe. Nyambut gawe niku kalih rezeki gak enek hubungane. Nek nyambut gawe niku ikhtiar, niku dalane kula jenengan ngibadah marang Allah. Nek rezeki niku sange Allah medhun teng kula jenengan, beda dalan. Nggih beda dalan. Alah pokoke ngger nyambut gawe entuk rezeki, ora mesti. Cah cilik-cilik iku gak nyambut gawe. Ning rezekine terus. Jajan gak tau leren niku. Lah sing tuwek sing nyambut gawe niku rak jajan rak hitungan to niku. Hitungan. Ngoten. Niki. Mula penak-penakan mawon. Nggih. Dipun lajengaken. Mula mumpung cek sehat, sehate dijaga. Aja ngoyak bondo lali sehat. Ngoten. Aja ngoyak materi lali sehate. Mboten. Sing penting ki sehat. Nek sehat murah ya rezekine teko. Ngoten. Nggih. Ningen selajengipun nomor 3 nipun. Wasolahul abna'i lan solahipun anak afdalu min anwa'ir rezeki. Lan anak ingkang soleh niku napa nggih menika rezeki sing afdal. Bismillah. Alhamdulillah. Tiyang niku nek piyambakipun kedonya duwite akeh bondone akeh. Ning nek anak niku gak soleh, oh iso diorak-arik anak. Nggih. Ngoten. Mula anak ingkang saleh niku dadi proyeke kula jenengan dadi mega proyek. Proyek sing gedhe, proyek sing penting. Lah uripe sing digoleki apa? Ampun ngantos kula jenengan nggih ngoyak uceng kelangan delek. Canom gak mudeng iki ngomong apa ngoten. Uceng niku napa? Iwak sing cilik ngoten. Nggih to? Delek niku napa? Perkara sing penting malahan. Lah mung ngoyak bondo kok anak nganti ra dadi. Mila kula jenengan leh ngobrah nakur, leh nyambut gawe, leh omah-omah niku rak dalam rangka napa? Kajenge anake kula jenengan dadi anak sing saleh. Mula dongane kula jenengan kan enten kalimat nggih, Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah jenengan dadosaken nggih, hablana min azwajina saking pasangane kula, wa dzurriyyatina lan anak-anak keturunane kula, qurrata a'yun niku napa? Ning mripat niku adem, nyawang niku cles. Ngoten. Ning sok-sok kula jenengan ki nyemrep, ya Allah, sok-sok ki anak ki ra kena disawang. Kene potong resik, kene ya potong resik tengah jegrak mesem abang. Kuwi anak wong apa anak jaran nek ngono. Nek ampun dadi ngeten niku wong tuwa iso ning ngelus dodot tok. Gak iso piye-piye. Lebih-lebih anak-anak hari ini, goro-goro 4 segi panjang yang bercahaya niki. Anak niku dadi rusak nek gak ngati-ati. Nek cah-cah anak kolonial, cah-cah dhisik pentelengi wong tuwek niku mendelep. Cah saiki pentelengi nglirik tok sosok ra digagas, Mas. Ya Allah. Nggih. Jadi begitu.
Saiki rak guru-guru TPA niku rak mumet mikir anak-anak niku. Guru-guru SD, guru SMP, SMA, pokoknya niku guru niku mumet niku. Arek dikeplak dudu anake. Nek ra dikeplak ngimi-imi kok. Nggih. Kula melek lemah jenengan nggih. Niki lemah masjid nggih. Mang dadekne rumah Quran. Ngoten. Rumah Quran. Ampun TPA-ne cah cilik tok. Nek rumah Quran niku enek sing ajar maca Quran, enek sing ngapalke Quran, enek sing setoran apalan, enek lan salajengipun. Jadi sekolah rumah Quran iku kabeh ngaji. Ora mu anake sing kon TPA apake mboke ora ngaji, ora dadi. Ngoten. Mengke enten sing ngesuwi, enten ustate. Nggih, jadwal ibu-ibu niku napa, seminggu ping pira, materine apa, ngoten. Nggih, nek mung pengajian umum ngeten iki, ya mung entuk gayenge tok. Ning kudu enek kajian rutin, materi fikih, enten fikih ibadah, enten fikih munakakat, enten fikih muamalah, ngoten. Urut mengke, setunggal kitab rampung ganti liyane ngoten. Nggih. Ngoten. Diteko ngendi? Lah sing kuwasa ki pemelarat. Dhisik masjid jenengan ketok ya gak ngene iki. Nggih, mosok sak kedusan gawe rumah Qur'ane ra godak. Adek kaya wong kedusan iku ora wong yes kabeh. Ngoten. Nggih. Kabeh nangis Semarang Allah ora ya enek dalan. Generasine kula jenengan kudu disiapne. Ingat, 4 tahun, 5 tahun ke depan kula jenengan saged bertahan. Ning 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, cah semen-temen iki sing berani. Ngoten. Ngapunten kaya bapak ini iki, contoh lho nggih. 10 tahun yang akan datang, dadi apa? Kan ngoten. Nek cah sementen iki 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, niku kudu disiapne. Napa sing kedadosan hari ini dinten iki sing kedadosan niku dipun sebabaken 4-5 tahun kemarin sing dipikir apa rencanane piye. Ngoten. Monggo gak direncana blas ya wis ya mung gak enek apa-apa. 4-5 tahun ke depan niku sing kedadosan napa sing kula jenengan rencanakan seperti apa, carane piye ngoten. Nggih. Mila perlu disiapne generasi-generasi yang akan datang, generasi-generasi yang tangguh. Amarga napa ke depan iki saya angel. Saya cedak dajal iki saya rekosor generasi ini. Kalau jenengan mboten namung ngoyak bondo mawon, mboten. Sehate lali, anak sang saya lali neh. Padahal kula jenengan niku nek ngantek anak niku mboten saleh, donya akhirat remuk iso. Nggih. Nek anak niku mboten saleh, wong tuwane melarat ya didak-idak. Nek anak niku mboten saleh, wong tuwa sugih niku diora-arek bandane. Mula nyolehne anak niku dadi penting. Anak niku iso saleh, disawang niku penak ning ati, penak ning pandangan. Syaratnya telu. Siji, nggih, medal saking keluarga ingkang saleh. Bapak ya saleh, ibu ya salehah. Mergo woh jiglok niku ra adoh saka wite kecuali mburi masjid. Jiglok keli. Nggih. Nek mboten gondol codot. Nek rata-rata wit niku ra mesti ngoten. Nggih. Kacang niku mboten mungkin ninggal lanjara. Maknanipun wong tuwane kaya ngapa ya kuwi anake ra adoh saka kuwi. Mula kula nek karo bojo sing iki kok ngene, iki kok tangine angel kowe paku. Wong ngoten. Nggih. Iki rada angel kandhanane. Ayo kono ya ora apa-apa. Ngoten. Iki kok ngene, ngoten. Cah 5 niku pokoke nek gak kono kene, nek gak kene kono. Nek gak ya kono karo kene dadi sisi, dadi kuwi asile. Direwangi bapake sapa masjid niku anake rung karuan. Lebih-lebih wong tuane ora. Direwangi ibuke ya jilbaban, ngaji, anake ya rung karuan. Mula siji kudu metu saka keluarga ingkang saleh. Nomor kalihipun dipun titipaken lembaga pendidikan ingkang sae. Ora mung pokoke lulus TK iso nyanyi, lah mung anak iso nyanyi nek gedhe ora dadi ledek.
Ngoten. Sosok kula jenengan dadi wong tuwek niku anak iso nyanyi nerokne penyanyi niku iso senenge ra umum. Ning anak gak iso maca Quran kula jenengan gak sedih. Ngoten. Titipke lembaga pendidikan ingkang bertanggung jawab. Lulus kono ku ya genah entek ilmune. Nggih. Sosok niku larang sithik ora apa-apa. Nggih. Wong sok-sok niku, sok-sok niki njaluke ndangan apa ndengkluk to? Nggih. Sok-sok niku enten sing tanglet, ustaz nderek tanglet. Enten mboten pondok pesantren sing murah, nek bila perlu gratis ning apik. Lah aku rak ya mumet. Pokoke nek rumah sakit sing apik, kelasé VIP, gratis, enek. Angel. Ora enek. Mesti ya larang. Kula jenengan niku karepe niku anak soleh tapi gak ragat. Wong jer basuki mawa panas. Nggih. Dadi kula jenengan ya kudu ngrasakne. Nek anak niku pengen soleh, nggih, ora kudu pesantren mboten. Ning wong tuwek nyat kudu prihatin. Nek mboten prihatin mboten saged. Ngeten. Siji, niku medal saking keluarga ingkang sae, keluarga ingkang soleh, anak rak garek citakane. Sing nyithak sapa? Ya wong tuwane. Nomor loro, lembaga pendidikan ingkang napa ngarahne piyambakipun. Teng lembaga pendidikan niku piyambakipun suwe masalah sedina niku. Mlebu jam 7 napa setengah 8, mulih jam 12 napa setengah 1 niku pirang jam. Ngoten. Lebih-lebih sosok sing mulih jam 3 barang. Lebih-lebih sosok gak mulih teng pesantren gitu. Muluk nek gak hati-hati, aku kudu milih sing apik. Ngampet mangan sithik ra apa-apa, asal piyambakipun dadi apik. Wong sosok niku anak dilebokne pesantren niku gak kerasan. Sing gak kerasan ki wong tuwane kok. Gek engko gek piye nang pondok mangane apa? Lah anak kok mangane apa? Nyat nek wong golek ilmu niku kudu prihatin. Ngoten. Nggih. Kula wangsuli mboten kudu pesantren, mboten kudu. Nek pesantren niku anake kula jenengan niku diawasi diarani 24 jam. Ngoten. Nek mboten teng pesantren, lek ngawasi ya kudu tenanan. Jam 10 anak kok gak mulih kudu diurus. Wayahe mulih sekolah kok gak teko omah digoleki. Ngoten. Sing terakhir, basa saking keluarga ingkang soleh, nomor kali lembaga pendidikan ingkang soleh, medal saking lingkungan ingkang soleh, lingkungan ingkang sae. Nggih. Lingkungan kedusan niku pripun caranipun dadi islami? Pripun caranipun kedusan niku napa enten istilah udan Quran grimis hadis ngono prapi. Dina-dina enten swanten Quran, indah sekali. Sing cah cilik ya ngaji, sing tuwek ya ngaji, bapak ya ngaji, ibuke ya ngaji, kabeh golek ilmu. Cuma dengan ilmu semuanya akan bercahaya. Al ilmu nurun, ilmu itu bercahaya. Maknanipun tiyang niku badhe kajen cemlorot nggih kanthi ilmu. Ngoten. Mula anak sing soleh niku dadi penting. Ngoten, nggih. Anak niku mboten anak kula jenengan tok, anak putu kan pripun caranipun. Prinsip nek di anak lanang pokoke nek iso somben sing ketika kula jenengan meninggal sing dadi imam ki anak lanang jos. Sok-sok wong tuwek mati anak ndongane wong tuwek gak iso. Prihatin kula jenengan wong tuwek. Ha wong mati kadang-kadang ngundang wong sak desa kok ndongane kabeh. Lho ngundang wong sak desa ku ya ora apa-apa. Ning sing paling manjur, sing paling mandi tetep anak terutama lanang. Mula diman-iman tenan. Wong tuwek rada ngampet sithik lah mangan, rada ngampet sithik lah butuh asal kanggo anak ingkang terjaga akidahipun, keyakinanipun, akhlakipun sae. Amargi cah sakniki niku masyaallah. Padahal wong tuwek niku jane leh ngalah mikirke anak ki tenanan. Sok-sok niku anak niku gak tau mikirke wong tuwek. Wong tuwek niku rak jane linten lan dalu niku rak ndongakne anak. Anak niku reposite lali. Wong tuwek niku anak niku dinteni suksese, dinteni gedene, dinteni dadine. Nek anak niku nek gak ngati-ati, wong tuwek niku dinteni matine sak warisane nek gak ngati-ati. Oh, ten. Anak sing mboten saleh sing ngeten niku.
Mula nek takdire kula jenengan kudu mlarat. Nek duwe anak sing saleh, ora masalah. Anak sing saleh niku duwe wong tuwek sugih piyambakipun tetep saleh, sae teng wong tuwek. Wong tuwek mlarat nggih ngoten. Nek takdire kula jenengan kudu lara. Nggih. Niku kula jenengan niku napa nek ndek anak sing saleh, sehat diopeni sing apik, lara nggih diopeni. Ngeten, sing terakhir pun mengsak nggih. Yang terakhir waridho Rabbul Alamina lan keridhaanipun Allah Subhanahu wa taala huwa tamam rezeki niku rezeki sing paling sempurna. Nggih. Sing penting kula jenengan gesang niku pados ridhanipun Allah. Nggih. Menawi takdire kula jenengan niku kudu mlarat asal Allah ridho niku ora masalah. Nggih. Nabi sing selawe niku walaupun sok-sok mung selawe kula jenengan gak apal. Nggih, enten sing gak apal ngoten. Mung selawe lho kuwi. Sing diberitane teng Quran teng riwayat iki ra namung selawe niku. Kuwi ora apal. Wong selawe niku wau niku sing mlampah tumuju dumateng Allah Subhanahu wa taala lewat dalan syukur penak uripe ratu rekoso wong loro tok. Siji jenenge Sulaiman, loro jenenge Daud. Niku wong penak karo penak sugih karo sugih. Sing wong 23 niku kabeh lewat dalan niku rekoso. Walaupun sok-sok akhiripun dadi penak kaya Nabi Yusuf niku rekosane kae cilik nganti teko gerang. Kedang rasane penjara barang. Jane ponise mau 10 tahun sing nunggu ki lali ra ditone dadi 12 tahun. Nabi Yusuf ngeten niku. Nabi Yunus piyambakipun ya rekoso. Wong selawe niku kaya sing wong loro tok niku sing penak. Sing telu niku rekoso kabeh. Mboten. Nggih. Dadi nek takdire kula jenengan niku melarat ora apa-apa. Sing penting Allah ridho. Mboten enten jaminan nek kula jenengan sugih lajeng Allah ridho dumateng kula jenengan durung karuan. Durung karuan. Mula ngatos-atos kula lan jenengan sami. Nggih. Nek takdire kula jenengan niku kudu lara. Wong lara niku mboten saged digawe kula jenengan ndesaken mboten saged tenda. Nek kula jenengan niku gerah, sakit, lara, niku nek Allah ridho rampung. Nggih enten riwayat sak mangke. Mboten enten musibah sing nemplek sing ngeneki tiyang ingkang mukmin, rakitan mung sakri ingkang nyoblos teng awake. Niku nek piyambakipun ridho, niku dados kafarah kanggo ngilangi dosane. Ngono. Mergo enek dosa gak iso ilang diistighfari, enek dosa gak iso ilang dienggo salat, enek dosa sing ora iso ilang nganggo wudu, ilange nganggo lara. Kula jenengan muni ya Allah, astagfirullahaladzim. Ngeten niku nek pas sehat napa pas lara? Ora pas lara. Nek sehat lak lara atau istighfar. Mula kula jenengan ketika lara niku penting. Langkung-langkung sing sepuh-sepuh niku nganggo lara penting, wong tuwek lara niku penting. Kenapa? Lah nek mboten ngangge lara alasane Allah niku mbusak dosane kula jenengan nganggo apa? Kon istighfar ndablek. Ngoten. Lah piye ora nyambet gawe gara-gara istighfar kuwi mau kuwi dalan rejeki. Dalan rejeki enek sing lewat dalan nyambet gawe, enek dalan istighfar, enek dalan sedekah. Gandeng kula jenengan lara ora iso nyambet gawe istighfar ina wengi, akhire enek wong tilik. Begitu to? Tilik wong lara ya nggo amplop to. Nek gak rak nggo gawan to. Niku rejeki. Ngoten. Ora mau nyambet gawe tok. Sosok rejeki niku sosok nganggo sedekah barang. Ngoten. Nek takdire anake kula jenengan niku ora kena disawang. Anake kula jenengan niku mboten saleh, ora kaya sing dibayangne lan dikarepne. Nek asal ridho ora apa-apa. Ning anak ingkang mboten saleh niku kudu disaranani kanthi napa? Ditangisi sadurunge subuh, digelarke sajadah. Ngoten. Amargi anake Nabi Nuh nggih mboten saleh, anake Nabi Lut nggih ngoten. Ora dadi anake Nabi niku.
Ning ya aja terus alah anake nabi ra dadi anakku ya ora ngono. Anake kula jenengan sing mboten dadi disawang ora penak kuwi mau, kula jenengan kudu alasan wonten ngarsanipun Allah ditangisi ketika sakderenge subuh. Niku prihatine wong tuweke ngeten iki. Ngaten. Mila monggo rejeki sing paling elek dhewe sing paling rendah, sing paling ngisor jenenge bondo. Mula aja ngoyak bondo ngantek lali liyane. Enek sing luwih penting yaitu sehat. Mula kula jenengan nyambet gawe golek bondo kuwi monggo njaga sehat. Nggih. Sehat enek sing nang dhuwure neh, anak sing soleh luwih penting neh. Sing dhuwur dhewe, sing penting kula jenengan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Cekap leresipun sing Allah lepatipun nyuwun pangapunten. Mugi-mugi Allah paring kekiyatan dumateng kula jenengan anggen kula jenengan ngrengko Islam, mugi-mugi ngantos kula jenengan ngadhep Allah Subhanahu wa taala sak anak putu buyut sedantenipun dibeta wonten ing swarganipun. Allahumma amin. Itu akhiraken kanthi kalimat subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.